ah bocah kok jan gemeske mangkelke. Ya, mak. Celok, aku rong celok. Langgam sih, kok langsung ngandut. Lah niku lah kendange mah celok riyen. Ya tak celok sike. Oh, langgam riyen. Oh, langgam sih, ya manut. Langgam sih, sing kendang ben noto ambegane dhisik. Di ben di close up close up iki mung sik kendang ben. Mong sliramu kang dadi mani aku 150 iki mau. Ora apa-apa karang ya kanca-kanca ya. Udan-udan iki ya ben do golek keringet. Jan ora kaya bengi iki. Heeh piye. Ngiras pantes iki minangkani tamu ndutan sing mengko. Gati ya kuwi panjenengane Pak Purwanto DT. Pancen iki gara-gara ngresake sing klasikan dadi iki gara-gara pancen awak dhewe sowan nganggo ayak-ayak songo Mataraman. Oh, ayak-ayak Jaluk Mampang. Heeh. Beda kaya karo mbengi ya, anak mbengi rak lakon Banjaran. Nek lakon Banjaran iki ora sah dadak nganggo gara-gara ora apa-apa. Mergo nek nganggo gara-gara mengko ndakne lakone jumpen le bubar kepadangan. Sewane ndi truk? Sewane nggone ngresane pepundenku ya kadangku sepuh panjenengane Bapak Purwanto DT gone kepareng ngentas pitulus ya kuwi mala kramake putra-putrane. Papat ya iki ya. Heeh. Dua pasang. Sekaligus heeh mergo sing gedhe biyen wis di biwado utawa wis di pola kramake wis daup astolumiat nalika setaut kepungkur terus ditututi adine sisan di biwado mengiki utawa di pahargya mengiki kok ora nang gone daleme sing asli to yo ayo daleme asli iki kene iki tabon kene iki gone tiyang sepuhe Pak Purwanto lah nek daleme kono kae lor kono kae mlaku ngalor sithik terus ngetan sithik kuwi daleme lah nek kanca-kanca mbiyen do kelingan piye mbiyen Pak Sena wis tau ngasta ning daleme nggone si Pak Purwanto ning pinggir sawah kono nek do kelingan lho. Ha wis pirang taun? Kira-kira wis pirang taun lho. 6 taun kepungkur ketoke. Nang lor kono kuwi mbiyen sound system nganggo nggone Mas Lingga mbiyen.
Nek ora kleru lho mbiyen. Kerang ya wis saking suwene duwite wis entek to. Kleru, Pak. Kleru, Pak Bos. Oh, ya sedo keleng kelingan mbiyen do ndereke kabeh. Mbiyen sindane okeh mbiyen. Ana sindane saka Gunung Kidul marang mbiyen. Ika, ika rong melu mbiyen. Sapa mbiyen? Ora sah tak kandhake mbiyen. Tiwul Gunung Kidul. Alias Nelce. Iya. Are ngaturke apa, Truk? Ya saiki ngaturke isih ana wektu sedilo ki ngaturake tetembangan-tetembangan sing jumbuh karo kahanan. Kaya ta? Ya, tetembangan sing jumbuh karo kahanan ki ya upamane kaya tetembangan sak langgam ning sing ana gandeng jenenge karo temanten ngono. Dadi surasane ya kuwi bab katresnan. Oh, bab katresnan. Heeh. Are ngaturke apa? Ya sing klasik-klasik dhisik sadurunge ngaturake langgam-langgam dhisik ya ngaturake jineman utawa apa-apa ngono. Ya. Apa ya jineman apa sing rada dawa apa sing cendhek? Aku kok suwe ora krungu jineman anu kuwi lho, sing rada kenes kae lho. Ana sing manuk gemak ngono kae. Kae lho. Sing anu lalu mongso. Nah kuwi, kuwi jenengane jineman mari kangen. Sapa Truk? Panjenengane Mbak Oriza. Mergo nek jineman mari kangen iki kudu golek yai sing rada kenes. Kok ora Mbak Wahyu? Mbak Wahyu ki ngibarate wayang kuwi Ndara Wahyu Sembadra. Dadine piyane ruruh nek jineman sing kaya ngene iki sing cocok ya Mbak Oriza sing rada kenes sithik. Ya Mbak Oriza sing patut ya ming panjenengan mergo nek jineman mari kangen ki butuh kenes tur ya butuh iyup ngono lho. Lah kok iyup niku pripun? Ya tegese iki sampeyan nembang karo payungan dadi rada iyup ngono lho. Lalu mongso. Sak niki. Has wingi. Neno, neno, neno. Makut, makut, makut. Yo, da. Tunggu-tunggu Truk. Nah, ngisor. Ngisor ngendi? Ayo manut karo Mbak Orisa kuwi. Ngisor nggon payung. Ngisor nggon payung. Ayo manut sik nang ngisor payung ki ben
Edum ben iup. Edum. Aku ning isormu gelem kok sah. Maksudnya kowe tak dadekke payung ngono ben aku ki keyupan ngono. Oke. Kowe iki nek ado ngene iki mengko bengi oleh tamba ngene iki. Maksude kepiye? Engko bengi wis ta wis mesti oleh tamba. Sapa engko bengi bintang tamune Pak Warjiyut. Wis nggon perjenesan engko bengi. Telonjonge meneng kono kuwi terus mengkan. Lanjut? Lanjut. Ngisar kora anake mae. Ya. Alirannya lagi ke piye toh, konco-konco warga laras kijan dijak-jak ke piye, mbak iso kok truk. Dijak piye maksudnya, dijak klasikan ya melaku kabeh, dasare tabuluru ya kecekel kabeh, dijak nggon kreasi ya jalan, upama digawek kenut mendadak ya, lima pelajari langsung saksek-saksek, nyatanya prakteknya langsung dadi ya. Orangnya lengke, nek ngeneki nyangkut gawek ngeneki nek. Seneng ngene iki semeng iki rasane kaya wah kaya sedilut banget ya terus ya heeh kandhani mongko dasare panjenengane Mbak Oriza iki ya ora mokal nek nggon klasike mateng wong panjenengan iki ngabdi ngabdi abdi dalem ana ing pura Pakualaman ya iki sing dadi abdi dalem pura Pakualaman iki ana loro lho Reng karo sapa karo Mbak Wahyu Krisnawati kuwi ya abdi dalem pura Pakualaman ayo disuwuni berkasisan ya. Aku tak nyuwun ngersane Mbak Wahyu Krisnawati sing jumbuh karo ingkang mengkugati kuwi surasane ndongake temanten pinanganten sekawan apa langgam setya tunggu pamriye nggone padha mbangun bebrayan antaraning kakung lan putri padha tansah setya tunggu kaya ngapa dipun bawanana dandang gula mangke dipun dawaken langgam setya tuhu Mbak Wahyu Krisnawati. Pirang-pirang dina ora krungu sulingmu truk keri wingi pirang-pirang dina ora ning koper wingi. Kok dingaran bengi iki gendere nyopak banget, seru banget bengi iki. Sing tak karepe ya ngono kuwi. Nular karo aku. Aku nak gendera kaya bingkil sesok sing tak arep-arep tanggal 23 April. April
telulikur April, April, April. Ah, aku pokoknya sesuk upomo nawong nanggap karaku tanggal telulikur April kui. Orang tak tompo, pokoknya niatku harus genderi harus sing ngasto temung kaya. Tak siapin tenaga nanti tekan saiki pokoknya. Ayo mbak, 30 April mau kapan? 30 April ayo mbak Wahyu. Iya ditunggoni karo dulur Wonosari truk sapa panjenengane bakule bakmi sapa Mas Gandok. Oh Mas Gandok iki tunggale kalau sing nembang nang pinggiring gulawan ngono kae. Mas Gandok kae. Sapa neng jaba kae Mas Gandok piyai Wonosari ado-ado tekan kene mah matur nuwun ana si Mas Bendol Mas Gandok. Ya Mbak Wahyu. Sawerane ana 100 nyono Mas Janu neh nang Mas Joko iku tambah-tambah kas. Ora tok pek wae rek dinggo pepulelemu golek miletek karo sate mau. Ya ora kuwi ae kanca-kanca. Sesuk ra ya mbawa sine ra ya mlumpuk, sesuk didudah ngarepe bodho sesuk ora ya lumayan. Karo Intan iki do toto-toto nyaosi lagu sing kira-kira ana gandeng cenenge karo bab katresnan ki apa? Apa imbang ana katresnanku apa? Sakaremu le. Masku ya ora sapa sing mbok mulih ngono ya. Nek ora mulih mengko menyura tak kon gendane gender. Wis lali sing mbok ki gendere suwe ban ora gender. Yen cedhak tansah mulat. Situasi
terima kasih Mbak Wahyu, kok terus dilanggamke neng langgam Setya Tuhu. Aja lali reng terus iki disiarke sisan mumpung cerak kene. Sesuk tanggal 18 iki saksikanlah. Sopo ki kesuwen demi nawae ka sesuk bintang tamune Apri Mimin karo Mbak Elisa neng ndi? Neng Entak. Mulya dadi Mbambang Lipura. Aku sesuk arep om lagi mulai sekolah Cikarangnya tetep mangkat gender aku pokoknya tetepan tetep neng sesuk aku tetep melumpuk neng ambah muka-muka tetep ono miladak karo sate sesuk kita aja kok ora kita aja karo kita kok niru aku yura ditiru-tiru sempaling neng ngambah seming di depi puyer paling sesuknya aku kang aku kang Setya Satu gendenan anakku si sapa kuwi Mbak Intan arep ngatur ke apa sing kira-kira lelagon sing dinggo ndongake temanten catur catur ki papat temanten papat ya ayo Mbak Antun arep ngatur ke lelagon apa kok Mbak Antun Mbak Intan dua sama sapa apa oh ya sarung jagung dibawani ora no nek cap apa sarung jagung ki bawane iso megatul kaya kena tau nono minta nono nganti pikon kaya kena
apa nek upama anu ya nganggo dandang gula bancet ya kena. Ya, dandang gula bancet ya. Ya, ngantuk, heeh. Iki Mas Jito kae nang kene ora iki yang pelopo si Mas Nur durung diseni lali. Apa-apa karang ya sing jenenge wong urip kuwi mesti ora bisa wae saka lali no salah lebut. Ayo nanu nenu ya kira neno neno lamun bisa sira anulado tu enguni cari perasaan banget toteng beleni no anteliro anteliro sang prabu neno nano sasra bahu ing maes saiki sesuk iya toh, nah tak tuh kok kayak sate kebon ini dia ini kerasa, wah kok jenengku kan pancen jenengnya ini nak ini sate kebon merga lor kono ku yana sate manggone ini tengah kebon terus ketelah jeneng sate kebon ora kok kebon jenengmu ku ya ora
nyatane kuwi ya entek kaya iki mau. Ayo Mas Joko dibukaran dukunane. Mas Joko kebon. Sing pelok barang sisan ya kena, gara-gara ini pelok barang kabeh sisan ya kena. Manut. Pelok 6 mawon. Ya pelok 6. Ayo gendere kon malih, Pak Di. Gendere diwalik, Pak Di. Apa? Lagune apa nak? Tembange apa? Nganu. Apa nganu ki apa? Nganu ki ono arane. Kan mergane Mas Mbak Widyawati niku kan memane atine Mas. Oh bener. Hanifah. Memanike ngati. Oh Hanaf, Mas Hanafi. Mas Hanafi. Mas Hanafi karo Mbak, karo Mbak Widyawati. Widyawati karo sing siji mau panjenengane sapa namane? Oh niki ingkang napa krama kalih. Ingkang krama kalih kuwi Kakang Adi panjenengane Mas
Hanafi pikantuk kalian Mbak Widyawati, kalian Mas Husen pikantuk Mbak Fisti Ayang. Memanikmu toh memanik ngati. Niki Pak Pur kali Bu Siti nggih krama. Kuwi Pak Pur kuwi tiyang sepuhe. Oh halo. Karo Bu Siti kuwi garwane, ngono ora kok. Nak Pak Pur Pak Purwanto ki le krama ya sadurunge putrane krama kuwi merga Pak Purwanto mbiyen duda terus oleh Mbak Mbak sapa kuwi mau? Mbak Siti. Ibu Siti. Mula ya ora jeneng mokal nek Bu Siti ki isih rada nom ngono. Kenapa-napa? Lagune apa, Nok? Manik. Memanik dibawani ora? Mboten. Ora? Emoh. Ya. Lah kula mon pun bawa kok. Oh ya, ya langsung wae ya, Nak ya. Heeh, ya napa? Wah, bocah kok jan gemeske, mangkelke. Ya, memanik. Nalini no nenalino bos. Lagune kepiye ta sing pito? Mung sliramu. Loro jima ngono. Ki tetep nganggo jaipong ora apa-apa. Wis ben sing ngendang jaipong tetep kiswan ora apa-apa. Sak rasa-rasane. Coba ben dibanding karo Lika sore mau kepiye? Ajarane sore mau aku kira tampian kok Om. Tok dapuk ngedrap gelem, ngrebab gelem, ngendang yo gelem. Saiki tak dapuk kendang jaipong kaya ngapa iki mengko. Jare sing ora gelem ora waton ora gampang. Tegese nek kendang jaipong ora dudu gampang ngono. Kaya ngapa Mbak Anting? Langgam sih mau langsung ngandut. Lah niku lah kendangnya mah celok riyen. Ya tak celok sih ke. Oh langgam riyen. Oh langgam sih, ya manut. Langgam sih, sing kendang ben noto ambegane di sih. Di ben di close up close saya bikin nunggu sing kendang ben. Mong sliramu kang dadi mani. I'm sorry.
Ya wis apa-apa. Wah wis. Bareng saya ngendang adikku Kesan terus penontonnya do kondur ya wah wis. Ayo dasare ya wis wengi dasare. Ora apa-apa. Ya wis beda karo Lika mau nek kae mau. Kae mau Lika nek kae mau sing-sing mau. Anak iki Lika-liku lakar lantas iki. Ya wis ora apa-apa sing penting genep sekarang ya. Lika iki mau ya meng. Kau salah anu kok apa-apa waton sago sing rasago jarane mung gampang. Berarti nek jaipong kan udu-udu gampang. Ya ora apa-apa. Wis genep ora apa-apa ya. Bajot iki lakon iki wis merting-merting wis setengah telu wis dicelendroke deh. Moko ndakne kepajangan awak dhewe le bubar kae. Ndorong kowe Jaya kok ditimbali karo Ndara Janaka ngapa ya telu. Lampuh ora ngerti ya. Disuwani nganggo gendhing apa? Gendhingan terus ki ora apa-apa. Kaya sore mau ya. Pisan-pisan nganggo jejer loro ki apa? Adate ora tanggo jejer loro nganggo jejer loro. Sri Karongron mawon Mas dibukani nganggo apa kuwi nganggo rebab. Yo Pak Santoso Sri Karongron